puspita Ridho mawur mangawur-awur-wura hal tengarane ngajurit gong maguru gongso tetep kaya butula wur manjriting turangga esti nyuweng dwaja ngangkang gitir perkata ingkang Dwaja layu sepit wah Manharya Werta Manharya Sengkuni ingkang sampun miyos wonten pagelaran lenggah wonten ing bangsa Tengrawit kula ingkang putra pun Dursasana cumadong gawuman kepareng lomba bari wigatos ing pasewakan. Iya kula Dursasana iki mau ingkang dirembug ana pasewakan kejaba anak Prabu Duryudana menggalih marang pagebluk ingkang sumandang ana Ngastina. Nggih. Mbah Mudurna paring dawuh yen ta wektu iki Praja Gendhing Pitu ana wahyu katentreman kuwi minangka dadi jalaran baline tentrem swasana Ngastina, nggih. Oh, ngaten iya. Sapa lamun bisa mboyong putri Dewi Kuntul Wilanten ya kuwi sing bakal nampa wahyu ning katentreman.
Nggih, prayogi diboyong mawon, Mas. Pancen mengkono kersane anak Prabu Duryudana nggih, ya mung ngerti ya. Wektu iki negara Gendhing Pitu ana sayembara perang saka adine Kuntul Wilanten. Ya kuwi Raden Gagak Baka sasedulur. Sapa sing bisa ngasorake Raden Gagak Baka sakadange? Ingkang kadange lanang cacahe ana 4 ing kono bakal kelakon boyong Dewi Kuntul Wilanten. Wah, niki bareng nggih tekan tembung mupu sayembara niki kula sing rada bingung. Kula sing rada kuwatir nggih nenten niki. Merga kula puniteni wong salwangsul. Semanten ugi kula manggon tembung mupu sayembara, saya kok agak khawatir to, Mang. Sudah berapa kali Kurawa ikut sayembara ternyata tidak pernah menang. Gitu. Kula kok pesimis kali niki wau. Menawi iki sebabe apa? Merga kula wis niteni bola-bali. Kurawa niku apalane nek sampeyan sing metu njaba siji golek wahyu, loro mateni wong, telu ngrabekke wong, telu niku ora tau ana sing kelakon kabeh. Mateni Pandhawa ora jegos. Gitu, Rabi ora tau gathuk. Napa meneh golek wahyu ora tau entuk, ngoten lho. Napa meneh niki kok terus mumpu sayembara. Ngapunten Kurawa niku nek kon perang kula kok rada kuwatir. Aja to perang mungsuh Raden Gagak Baka, Kurawa nyekel ndas gareng ora iso. Ngono kok diumukke niku pripun? Ingkang mumpu sayembara ora ana liya mung kejaba Mbahmu Sukalima. Mengko yen Mbahmu Sukalima iso ngalahke Gagak Baka sak sedulur kelakon boyong Kuntul Wilanten. Sing ngaji dadi manten sapa? Mbahmu Durna. Oh, alah, Mak. Sampeyan niku nyenengke apa nyengkake? Lah wong mbane Durna ambekane wis Senin Kemis kok arep Rabi entuk cah enom melih. Lah mbok empun. Tentrem kalih mboten negara Ngastina niku gumantung kalih wong-wong sing enten Ngastina dhewe. Nggih. Wiwit saka sing nyekel panguwasa tekane Nayaka. Niku yen kena kanggo patuladan, ora mung nggege pasulayan bakale negara Ngastina niku tentrem. Nek isine mung deya dineya ngelek-elek kono ngelek-elek kene, wah ora bakal tentrem swasana Ngastina. Pun niku gumantung awake dhewe mawon, ora usah dadak nganggo wahyu katentreman ora apa-apa. Waton Kurawa rukun bakal tentrem Ngastina niki. Yen kowe ora sarujuk ora apa-apa, ora sah mangkat ora apa-apa. Nggih, pun nek ngoten. Pun yen pancen niku sing dadi dawuh sampeyan nggo budal. Nika Kakang Prabu Basukarna sampun samarta ing dati sawega ing diri. Kuwi saya mimbui kekuatan Ngastina Dur. Nggih. Mula kang saka Wiswatama kula wonten dawuh mara metu njaba perintahna marang wadya Ngastina wigati ngawat-awati lakune Kang Rama Sukalima nggone bakal mumpu sayembara ana negara Gendhing Pitu nggone Warmata Wasilan Maman. Enjing bidal gumurus saking Ngastina Nagri. Kung ingkang bala kuswa prabusananira lir surya wetalira saka ing Jalanidi arsa medangi mung maning sambut saking wukir merbabak bangsu mira prasara ting surya nampek mega lan gunung kalamun Cinandra panyaya maesa